Lanun. Parjo, monggo, Jo. Nggih, Pak. Sajange diperintahkan pergi. Iya, Jo. Rene sik, nunggu sik. Ripun, Pak. Ada yang bisa saya banteng? Bantu maksudnya? Ini Jo. Ya Pak Muki, tak on Rene, ono perlu nih. Ono kaitannya karo tim keamanan desa. Waduh, keamanan? Maksudnya, aku apa yang didadekno polisi toh Pak? Ora Jo. Tapi yo sebelum saya kuwi lah. Lah piye? Siap ra? Sisi Pak. Berarti ceritane aku mah dadi abdi negara iki. Oh. Yo ngono ya kenal. Lah tapi engko bedil gak Pak kok? Yo nek kowe duwe digowo yo gak apa-apa. Duwe gak nang omah? Duwe Pak. Tapi bedil aku golek manuk ya Pak. Yo nek kuwi gembedil mangan umu dhewe gak apa-apa. Hey. Pak Lura. Enten tamu dan ke unjuan mboten? Duh, bisnis kok bisa nang kene to? Yo Mas, Bu Lura lagi tindakan rapat kader. Lah aku kan masak no, nyiap no, kebutuhannya Pak Lura. Iya Jo. Pasah mikir sing ora-ora. Mas Parjo, nunjuk nopo. Anu Mbak, susumu. Maksudnya gak usah repot-repot Mbak. Lah, rasa sok-sokan Jo iki. Langge. Yo wes, tetap dengan pendirian. Susu anget, main Mbak Sulis. Lah ngono lho. Langge. Wow.